Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Qala al-musannif wal imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bima tatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dawa apa gak ki Mas? Enggak. Nomor piro saiki? Telu. Piro? Telu. Nomor telu ya. Oh, endi? Oh, angel golekane. Oh, wal maqalatus salisatu. Nggih. Wal maqalatus salisatu lan utawi maqalah kang kaping 3 iku an ba'dil fuqama'i saking sebagian para bijak radhiyallahu anhum. Arba'atun qabihatun iki sak walike nggih. Arba'atun utawi barang papat qabihatun niku jember. Wa huwa lan utawi barang jember niku wau mangke menika barang ya ta'allaku ingkang berhubungan bi kelawan ma apa adzammu nacat fil ajili ing donya wal iqabulan apa siksa fil ajili di akhirat. Sesuatu yang disebut buruk itu ya yang kena caci di dunia, kena siksa di akhirat pelakunya. Ganjaran. Napa? Ganjaran ing akhirat. Loh, sawab sakderenge niki. Arba'atun hasanatun niku. Lakin arba'atun utawi sing papat minha saking niku. Papat abahu niku luweh elek. Setunggal niki adzambu utawi dosa minasyabi saking wong lanang arek enom. Qabihun niku elek. Wa minasyaikhi lan saking wong tuwek akbahu luweh elek. Sik tuwek, sik koper. Heeh, sik enom ngono sik ana tobat kasare lah. Mas yo kadang yo cengkir yo kadang ceblok kandhane. Wal istighalu bidunya lan utawi sibuk bidunya kelawan dunya ai maksude bi amtiatiha kelawan materi dunia. Minal jahiri saking wong goblok bihun niku elek. Wa minal alim lan saking wong alim akbahu niku luwih elek. Kamar wiya kaya dene sampun dipun riwayataken apa annahu sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala niku ngendika sapa Kanjeng Nabi manis dada ilman walam yazdad fid dunya zuhdan. Wih, abot manis dada iman man utawi sapa wong izdada iku tambah sapa man apane ilman ilmune. Tapi walam yazdad boten tambah fid dunya teng donya napa sapa man napane sing mboten tambah zuhdan apane zuhdan zuhude ngoten maksude. Tambah ilmune tapi gak tambah zuhud nang dunya. Lam yazdad moko ora tambah minallahi saking Gusti Allah illa kejaba apane budan adoe. Waduh, rawa sampun riwayataken huteng menika hadis Ad-Dilami sapa Imam Ad-Dilami. Dailami apa Dilami, Mas? Dailami. Jarene Dailam iki gak enek sing enek dilam. Ale ciri ya. Desa. Sing kene ciri. Ya padha jarene Mas. Nun harokate maneh. Apa? Tamame maneh iku. Wattakamululan utawi nyampurnakne. Apa Mas? Takasul Mas. Yo. Takasul. Nah, ngene iki lho. Wattakasul lan utawi aras-arasen fit taating dalam taat. Ai maksude taat niku muwafaqati amrillahi nocoki
perintah Gusti Allah min jami'in nasi saking sekabehane menungso niku qabihun elek saking wong umum maksudnya males taat saking wong umum niku elek wa minal ulama lan saking ulama wa talabati lan para santri ay maksude alladzina tiang-tiang ya telubuna kang dolek sapa alladzina al ilmu iku akbahul luweh elek wong umum males taat wajar elek nek santri akbah langkung jember wong jembrok ta Wong umum iki piye mesti? ya umume wong Santri mesti gak umum. gak umum Umum lho ya. umume santri beda gak padha karo Iki umume wong kok. umume wong karo umume santri beda Mas wa takabburu lan utawi sombong minal agniya saking wong sugih qabihun niku elek wa minal fuqara lan saking wong fakir akbahu luweh elek. Lah piye Mas wis fakir gak sombong ku piye? Ya wong fakir sombong. Lah iya nek aku kok iso sombong teko wong fakir luweh elek iku Mas. Kudune kan fakir iki sing sombong ngono lho. Lah wis gak duwe apa-apa gak sombong. Apa gunane? Lah wong sugih sombong elek. Wong fakir sombong. Gak rokokan. Gak suwit-suwit nek ana cewek. Sampai cewek sombong iki lha apaan? Lah ya kuwi Mas. Zute ngono. Ya opone. Aku wis zut ini bang awakmu. Makane aku gak duwe apa-apa blas iki ya. Rabe bondo kantol-kantol tok ngene iki ya dadakno. Wis iki. Oh, Oke. ya Joko keh wis. Niku mawon, Pun. Mbak niki sak walikane sing wingi. Nek wingi niku apik ana sing luwih apik. Nek iki elek ana sing luwih elek. Pun niku mawon wal maqalatur rabi'atu wallahu a'lam bissawab. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Alaihim walad dhalin.